Cuman ikan aja. Oh, Sama. ison ayo mangan ison nyegah ya lek mangan. Hai? Ada wong wedok nyegah ora. Nomamu edan kondang tenan sik ya. Oh. Nakal-nakal ngono kuwi. Oh. Wong kepake nek kebaran barangnya waktu wani wong yo wani tenanan. Cewekmu piro dhisik kan? Hai? Lah iya. Lah, saiki omongno, dhisik ra kena diomongne. Saiki lho diceritakne. Piro? Hai. Enek 24 ya. Hai. Oh, wah sifat desa. Lah ya peh. Oh. Beringin. Arang duwe, Pak. Oh, kat yang nyata. Wah. Oh. Oh. Modal itu kone apa im? Jadi kenane bakul rokok. Rokok. Oh. Kacang. Gitu enak berurip ya. Peh manggis ndu. Aku sing kotakan kene gak duwe. Oh. Apa gunung marga urip. Apa gunung duwe. Peh. Pok gunung duwe. Kata rapi ra oleh arep bapak. Oh. Manggis duwe. Gabru. Tenan. Ayo. Tenan aku. Beringin peh. An lanange jagat. Dorjo. Oh. Goblok. Wah. Muka papat. Oh, terus piye? Awang enak aku. Mana cagak ngono ki. Tengah wong ngono gandolan wong aku. Oke, jero ya ra enak. Oh. Rasa nemone. Gak iso nemone. Wah, berarti iso ngilang kowe iki. Lah ya. Lah kok gandol ning musuh ora sampe ra cethuk. Oh. Oh. Kuwi ndek ilmu apa kuwi jaman kuwi. Ilmumu lho. Wis wong ra iso nyethukne. Aku gandolan tengah. Tengah meret. Oh. Gandolan wong. Oh. Ora nyethuk le. Pemuda kono. Lek ilmumu lho. Ora duwe ilmu. Oh, mbok didumne ngono kuwi kanca-kancane kuwi. Klo. Duwe aku. Ilmu iso ngilang. Kendalku aku. Hai? Kendalku arek kuwanan aku tak ndel. Iya, nang digerobak wong ora iso nyethukne. Peh. Aku biyen tenanan aku cek. Kata-kata duga-dugaku wong iso keplak ndasku tak Oh, sunggi tenan. wah, sunggi tekan ndi? Tenan lho. Nyunggimu lho. Jan peh. Sungguh. Rat yang nyata. Gimbolamu iki cek openi ora ngono kuwi. Hai? Aku ora duwe. Gak duwe? Gak duwe. Lah kok iso di pangeram-ngeram. Bawa iki lah. Contohan tong antah. Hai? Antah taluk. Oh. Tong antah kan loro. Oh. Ah, Oh, aku rong tau ro. Ora ngerti ngono-ngono kuwi. Heeh. Rentong Aceh. Piye wi khasiate wi? Hati-hati apa?
Lah gue lagi anu wong ngomong anak tire Oh. ceklek ya temen wongnya ceklek Oh. Opan. Bekar ya mana. Surabaya nyambut gawe Surabaya karena iso ngaceh ya. Oh, oh. Wah. Keren banget. Cok dilawan lur. Bahaya. Oh. Son duwe ngono kuwi kondi kuwi dhisik asal usule. Kuwi. Oh. Wah, nepi apa? Gak tuh. Guru. Oh, tuku. Heeh. Tuku kuwi ya. Karena aku jangan zaman cek kalingan anak Pak Tulo surung. Roh. Patu. Aki Pak Tulo ya. Oh. Itu kan. Oh, wah. Kan nakal. Oh. Wah, sampai lek golek rencong Aceh tekan Jember kono. Kene yang Jember numpak apa kuwi? Iso ngilang ngono kae maksud. Ora pikir lek iso ngilang maksud lho mak jelek kon. Gene kono. Wah, wah, wah. Oh. Ayo, ora pikir lek iso ngilang maksud. Kuwi jane Ya, di pengalaman enek tenan ora wong ngono kuwi iso ngilang ngono kuwi. enak. Oh. Ngilang kok ora balik. Sing iso dikir, wong iso dadi kirik dadi celeng ya enak. Wah, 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 wah. Anak to maling-maling. Oh. Dadi celeng barang. Lah tembak bacem iso dadi kirik. Oh, wah, wah. Orang maling tekan ndi? Jenggong, jenggong ora? Ora. Yang nyata ya. Nampak Osdorjo kono. Oh. Sekali-kali dadi kirik. Kalau nalor yang jene Pak Murasid. Lah sesuk dadi kirek meleng nggawa barange apa ya iso mengke. Barang-barange mengke. Kene kidule Bu bare patok. Nek kok barang kok kidul. Lah iya. Tegap, itu uwi. Oh, terus Kayak mlayu ngulon nyemplung kali kae. dadi kirek terusan. Huk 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 huk. Ngono. Oh, meneng legawane kuwi piye oleh-oleh iki mengke. Pangasku. Iya. Pas dadi kirek kuwi mung lho barange ku nang ndi mengke. Terus omong-omongi ya maling nek berurip Oh, yo kan Pak omongi. Dul. Dukunan lah. Itu nabi kat besok gue perbuat to. Desa karepmu nek desa daerah ngantar. Aja perbuat nek daerah ngantar. oh. Ilmune apa kuwi? Kuwi di kon ganyang di luar kambil Oh, sak mene ngono kambile heeh. waras. Wah, wah. Lah kok glor kambil ora. Harga goreng kopi ya. Nekat yang nyata, saudara-saudara. Kerja kali yang berurip kae sing tok mati. Oh. Dikempit karo wong wedok. Hmm. Berurip kono mati ya. Oh. Lah sampeyan iso ngluyur teko Rejoso, teko anu ya, Aku Pak. bocah aku delok tontonan mlaku. Kuwi kene Rejosono iki, Kok Pak. bringene mlaku. Wah, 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 wah. Mlaku sikil kancaku. Oh, wong mlakune nggih sikil. Ya mlaku biasa. Oh. Oh. Wah. Mantap. Oh. Mlaku men tadi mau sama Lek Medodari iki. Entuk ora Medodarine?
Dari barang tata itu orang ngerti. Orang ngerti ya tata. Sing ngerti go sampean tok kuwi. Wah. Iso gampang ngenekne wong wedok-wedok kuwi piye cekelamu lho. Zaman dhisik kuwi lho. Apa ngono kuwi? Lah iya nek ndi-ndi wong wedok-wedok kok mesti kelet. Bodoh. Hah? Ada aku ana sandinge ada ngidut catur-catur. Hah? Kecate kowe tak dari sikil besar ngenengen ngene lah. Klet. Ini ilmu apa pelengketan. Nah, lah iya, Pak. Tak tengah ngenyak ngono ana kena. Wah. Oh, syaratnya ngono kuwi kudune. Ngenyak